Jaman biyen enten ibu karo anak wadon sing jenenge Darmi. Bapake Darmi pun seda sewaktu Darmi isih cilik. Biyen keluargane Darmi iku wong cukup. Tapi sawise bapake seda, ibu Darmi kudu kerja keras ing sawah nggo uripe dhewe lan bocah wadone. Mergo bendina kerja ning sawah, kulit ibu Darmi dadi tambah ireng lan awake tambah puru. Kabeh dilakoni demi Darmi anak wadon semata wayang. Tapi apa sing dilakoni Darmi? Dheweke gak gelem nulungi ibuke. Kerjane bendina mung macak tok. Dheweke pisan ya emoh metu teko omah mergo wedi kulite dadi ireng kaya ibuke. Setunggal dinten, ibu Darmi arep kerja ning sawah. Dee arep kerja sampai sore mergo musim panen wis teko. Ibu Darmi matur marang Darmi. Dok, manine masak ya, soalnya jual ning sawah nganti sore. Ih, emang Bu, kalau aku masak, awakku iki iso bau tungku. Aku sita sadus lho, Bu. Mau aku, Bu. Ing sawah ibu Darmi kerja keras. Dee ngumpulno hasil panen karena sesuk dee arep ngedol ing pekan. Dee ora ngurus wetenge sing luwe. Waktu dee ngaso sambil ngombe banyu sing digawane, dee ndonga ing jero ati. Ya Tuhan, tolong rubahan sikape anakku teko sifat malese. Sawise mulih teko sawah, ibu Darmi tekan omah dheweke kaget. Amarga ora ana panganan sing bisa dipangan. Darmi sing ndeleng ibuke mulih malah ngamuk-ngamuk. Ibu nang ndi ae sih sedina? Gak ana lawa blas ndek meja. Darmi iki luwe, Bu. Darmi iki gurung mangan sedina. Darmi, kan ibu wis ngongkon awakmu masak ka mau. Kan Darmi wis ngomong, Bu. Darmi iki emoh. Darmi ngalih ninggalno ibune sing keluwen lan kesel karo ngamuk. Sesuke ibu Darmi wis siap karo hasil panene. Dheweke arep budal pasar. Darmi, emang lah ibu ning pasar, Nduk. Jala tulung gawakne panenane awak dhewe. Ah, mois, Bu. Engko lek Darmi melu ning pasar, kulite Darmi iki iso ireng. Ih, apa meneh kan pasar iku jemek, Bu. Aduh, Bu, Darmi iki gak iso mbayangne ya. Lah misal kulit putih bersih Darmi iki dadi ireng. Ah, mois, Bu. Akhire ibune budal pasar dhewe karo nggawa hasil panen. Sorene ibu Darmi mulih nggawa duit hasil panen gak pati akeh. Darmi sing ndeleng ibune sing ngitung duit langsung nyedak ning ibune. Bu, udah kontek. Tukokno nang, Bu. Iya, sesuk tak tukono, tapi mau ning pasar ya, ben gak karo lek tuku. Ya wis, Bu, sesuk tak melu ning pasar. Bu, engko lek mau aku jane sandingku ya ning mburiku ae. Banyak apa, Darmi? Wis tebu pokok ning mburiku ae. Akhire Darmi kanthi paksa milu ibune menyang pasar. Darmi sak temene isin mlaku bareng ibune sing kulite ireng lan raine sing gak karuman. Dumadakan ing tengah perjalanan ana sawiji kancane Darmi sing ngampiri lan takon. Darmi, arep nang ndi? Ate ndek pasar. Iku sapa, Darmi? Ibumu ya? Oh, Dek. Dekku dudu ibuku, dekku pembantuku. Oh, pembantu. Iya. Ya wis aku dhisik ya. Ya. Apa gak kaget ibu Darmi? Nanging mung bisa nahan ing jero ati. Darmi lan ibune nerusake perjalanan teng pasar. Darmi ketemu karo koncone sing lain. Pasar mau ya? Iya, mau akeh ibu-ibu sing blonjo. Mari ki awak dhewe kate mendi? Nama aku ayo. Ayo. Wong enom loro iku weruh Darmi banjur nyoba. Darmi arep mandi. Dari pasar. Dengar nemen kowe gelem melu di pasar. Ngomong-ngomong
Kuwi sapa sing nimburimu? Ibumu ta Darmi? Kudu iku pembantuku. Oh, pembantu. Ya wis tak dhisik ya. Iya. Atine ibune Darmi sansaya sedih nalika anake ngakoni dheweke dadi pembantune. Nanging dheweke ngupaya supaya bisa nahan tangis ing jero ati. Satekane Darmi lan ibune ing lawang pasar, sewektu Darmi lan ibune mlebu pasar, Darmi ketemu karo koncone sing lain. Darmi, dengaran awakmu gelem ning pasar. Iya, aku teh tuku sesuatu. Wah, saiki kowe tambah ayu ae ya. Piye carane ngrumat awak? Awak wis ae, lek pengen duwe kulit putih, mbek bersih kaya tekku kudu rajin luluran, cek lali dandan pisan. Oh, ngono ta. Iku sapa nenggurimu? Iya, sapa ya? Ibumu ta? Oh, dek kudu ibuku, dekku pembantuku. Sawise ketemu koncone, Darmi lan ibune neruske mlaku teng pasar. Satekane ning pasar, Darmi ndeleng lan tuku barang-barang sing didol ning pasar. Banjur Darmi lan ibune mara ning panggone dodol wedak. Bu, aku teh tuku wedak sing paling larang dan berkualitas. Alah, Bu, mek tuku iki ta lho. Lho, aja kaya ngono karo ibumu. Iki dudu ibuku, Mbak. Iki pembantuku. Oh, pembantu. Ya, iki piro regane, Mbak? 3.000 ae. Yes, Bu. Nalika mulih, Darmi nesu mergo ana barang sing dikarepke tapi gak ditukokne. Bu, Darmi pengen tuku tas kok gak dituruti sih? Darmi, kamu ki wis tuku barang akeh lho, Nduk. Duite Bu es entek. Halah, alasan. Lek misal Darmi pengen ki gitu dituruti, Bu. Ojo alasan duit entek. Terus, ojo cedek-cedek Darmi, Bu. Darmi ki isin, Bu, isin. Masa iya? Darmi duwe ibu sing kulite ireng gak kerawat. Darmi ki isin, Bu, isin. Ibu Darmi gak kuat nahan tangis, banjur ndungu. Ya Tuhan, hamba wis gak kuat karo sikap anak hamba. Tulung kutuken dhek ben kapok. Sawise Ibu Darmi ndungu, dumadakan Darmi jerit. Ibu tolong, kaki Darmi gak bisa gerak, Bu. Kapurane ibu, Nak. Iki kabeh sebab perlakuanmu ning ibu. Ibu Darmi nangis loro-loro. Darmi nangis sambil ngrengek njaluk sepuro marang ibu. Tapi kabeh wis kadung, ora bisa dibaleni maneh. Dheweke kudu nanggung resikone merga wis nglamak marang ibune sing nglairake, ngrawat lan jaga nganti dewasa. Banjur watu iku akhire dijenengi watu nangis sing ana ning Kalimantan Barat. Kita sedaya saged dados piwulang bilih dados anak kedah berbakti dumateng tiyang sepuh. Ibu menika tiyang ingkang nglairaken lan ngrawat kita kanthi katresnan ingkang ageng. Kados pundi kemawon tiyang sepuh kita, miskin utawi sugih, tetap tiyang sepuh ingkang kedah kita ngurmati, ngresnani lan ngerumat kanthi tulusing manah, ngajeni wong tuwa lan berkah bakal teka ing urip sampeyan.